Para kanca yo metu aja maju ya maju
Sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku rokoe asik sayang yakin wis ora suwe sesatingan kado cecero koe senadyan wong tuwa ora marengke ombak gedhe tak sebrangi banjir bandang tak tataki penting aku koe iso dadi siji gunung ceklok tajak ngopi skoro geni tak langi omeng aku koe iso dadi siji Gusti tak yo sayang asik sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku rokoe sayang ombak gedhe tak sebrangi banjir bandang tak tataki penting aku koe iso dadi siji gunung ceklok tajak ngopi skoro geni takung langi penting aku kowe iso dadi siji mesti tak beleni ombak gedhe tak sebrangi banjir bandang tak tataki omeng aku kowe iso dadi siji gunung ceklok tajak ngopi suara geni takung langi apa maneh mung lawan bapakmu kuwi mesti tak latini cekat yen wong apa sing kita anunjang tuang buru tak buru angliwati cepet lepas kepas cepet kita lewat curang ngale sapa bebaya cekat yen wong apa sing kita anunjang kakang tuang buru tak sangat angguru angliwati cepet cepet kita bilang pacaran kali sama bebaya hop lah ayo alas wah orang acat
Hei, lawas. Hei, muka cak ungkut biar bajingan. Hop, lah. Tuh. Allah abe dulu. Pas, hei lah. Pas. Ayo, sopir kandamu lho awas. Ora prayitna ngati-ngati bakal loncat nyawamu maju. Parati. Ayo tante. Pasti. Ayo, pasti. Kurang ajar. Wah, sopir kandamu. Pasti. Ambuk sora merata jaya merata imbang ayen padha-padha kang dadi lumaku laksitaning yana sing prayitna ngati-ngati aja nganti lena pangendamu watraji jaya kawijayanmu tumpang suh anggonmu ngrapat japa mantra maju iki kang dadi lumaku dalaning nggonmu bali nyang Sang Hyang Yamadewati parat maju pas. Hei awas, hei lawa, hei ayo, balik, ayo, piye, ayo, lok, wah, piye, waduh, yo, tepuk tangan sing mriyah lho, tepuk tangan sing mriyah, wah, jan, ayo. Ampiaan kaya wong jala proboten kaya menjangan mati ora bakal kikrik wuluku salomba yen to jamak lumreh kowe wae ora nganti telung kedhewe mripat bakal pedhot gulumu kena watu untung ra mripate sing kena watu ngene picu Marakne kok yo gak enek mripate. Mas, gawe mic iki lho, Papi. Nyapa? Coba iki. Oh, putus kok wisan nyapa. Heeh. Wis suwi ta? Lah iya wis putus to. Agustus Januari. Hari ini hop lawas hei loh dia tahun Maret nah tepuk tangan was hop dah tepuk tangan piye tak dukung marine Mas tak tekoki kayak sapa kayak lo sapa saya mikir kalah aku wilo mantene wis ning ngarep lawang lho siap nyawer sen wis siap nyawer wis urung dinteni ae marine ora roh lho ya wonge lho ning kono kuwi lho sapa ya wis iso ae duduk
Mas, cuy. Ayo, hoi, lah, dalah. Ora kroso tenan. Isun sing ira lan isun sing nyono. Hoi, Kakang toklek kembyange sing ono. Angin kamiat ringkon. yo, hok ya. Milu takon kaketingan. Lo. Awas mulai lagi Cok. Awas, Mulai. pinggir para kanca. Ayo Jet, minggir Jet. Hei. Lur, putra agung budaya. Bareng Novita Audio. Novita Audio. Ada Mas Kuko. Ada Jawa, Lulu Widyasmoro. Oh iya deng, lali. Cangkepe ra ngono nyapa ta, Jan? Bajingan. Tolong kah. Yo. Wah. Kuat dulu Mas Ben. Nah. Wah. Yo. Mas. Doi. Ayo, doi. Yes. Ondo Pak, golekne ondo Pak. Mas, loi. Hoi. Dah. Yo. Awas lo. Nyakeli mejane sing tenanan wae yo. Hancurkan pokoknya. Oi. Tuh. Ora krasa jamak lumrah yo. Yo. Putra agung budaya. Yang tahun Putra agung budaya.
godhong karo Mas Adi nggih. Sabar sautara. Lo. Dul. Ambuk Soro Marata Jaya Prata. Imbang otak tandingi kowe. Lo. Ayo. Hancurkan pokoknya. Hancurkan. Robohkan. Ayo, hancurkan. Bunuh, robohkan. Tuh, ratakan dengan tanah. Ratakan, guys. Tuh. Sugeng rawuh Mas Adit. Oh, yo. Ayo, waduh, hancurkan kowe. Ayo kowe. Aja nganti gulung. Aja nganti jeblok. Yo. Cekelono, Pak, cekelono. Aduh yo. Yo. Mas Dwi. Dicekel sitok, didol yang terbelang bene didol yang terbelang bene. Kecekel sitok, didol yang terbelang, dadi sekumpi mana. Ayo, lah. Ayo, jukun sitok Mas, jukun sitok, dol yang terbelang.
Kamboja lho kok. Bene ben dikirim ning Kamboja kowe. Yo. Oh, aku terno bali awak yo supaya ra ganggu gawe karo bapa sisana sekeluarga. Loi ahe ahe oh ya ahe oh ya loi yo putra aku budaya. Oi, ya ya ya. Pas. Memang untuk Anda. Nanti Rando.